kepiye Kang? Wong iki mang ora gladen dhewe. Lho. Kowe iki karepmu piye? Lege. Kowe iki tak kon latih kok malah. Wes. Wes apa? Lah, lha kok ora roh. Lah kok garing dhewe. Garing piye? Long. Serat roh kowe. Wah iki Wajane joget kebukan. ora perkara gaman iki ora iki. Apa? Eta kok sambar bledek. Sambil bledek ngono. Nek ketoke kok sajane kaya nesu-nesu karo aku iki jane salah ngomong, Dun. Ngomong Salahku apa kok ganti? Lah ngomong. Kowe ngomong karo kono sing mbok lirik aku. Lah kene ranyalana kowe. Ini lho Kang. Bocah-bocah iki mang padha gremeng. Padha arep takok ning ora wani. Lho, bocah-bocah iki saben dina iki mok kon gladen. Janjane iki nggih karep apa sampean iki? Iki piye? Dedengkot Gunung Klothok iki sapa? Lah aku sing perintah sampean. Lah iya. Mergo dedengkot ning Gunung Klothok iki ana sing luwih dhuwur meneh. Tinimbang aku. Tower sinyal. Apa? Jare luwih dhuwur karo sampean kan. Tower. Tower well jasmu apa kowe? Anan Kakang Singo Barong. Iki perintahku supaya saben dina kowe olah bilaraga. Oh, aku dhewe gumun. Wong lagi krungu jeneng Singo Barong wae. Ulune ngerontok. iki Kang. Lho, kok saben dina kon olah bilaraga kaya prajurit. Enak prajurit olah bilaraga entuk bayaran. Lah sing bayar kowe sapa? Lah iya. Iku lho. Ah monggo iki tandon pangan iki wis nipis. Kudune mikir kuwi. Iki Kowe do meneng sik. Alah, Bar kok dulu. kowe kari perintah wis baro kok dulu. Iya. Bocah lagi kari kedebukan iki lho. Nek wis bar do ngombe. Diombe apa? Diombe wong. Panceren. Kowe iki sing apik akane ngomong kan. Kowe iki jane piye lah? Bocah-bocah iki do ngrasani kowe kabeh kan. Rasane apik ta elek. Ya tetep jeneng rasan-rasane tetep elek anek ora ono wonge. Iya aku tak dulu sing rasane elek. Ora wonge. Kabeh kowe kabeh. Kowe rasane aku piye? Hah? Kowe rasane aku piye? Kang, ojo salah tonggo dhisik. Ojo galak-galak sik. Kakang Singo Barong brengose gedhe, kowe gedhe. Nih, Kowe dene wong. ya ora iku. Ora iku to. Bang sae kleken. Mantap gak. Ayo. Oleh rasan-rasan iki ya ono bener kan. Wong atase rampok gento wae kok saben dina kon olah Lho, Di. prajurit. Aku ngongkon kowe iki mergo mikir kowe. Ya mikir aku jeneng rampok nang ndi kono bentuk pangan. Kowe dina kok ngerampok terus lho. Sakake sing kok rampok. Ana rampok kok sakake iki piye? Lah sing bathok kok Iki dina aku pasekuton karo wong dhuwur. dhuwur karep piye? Aku wong dhuwur iku karepe sing Raton Kediri. Ngawur. Kowe iki aja sembrono ngawur, Bang. Rupeh kowe duwe bala wong Kediri. Lah wong Kediri iki nganggo akal. Isane nek rampok iki kene nganggo cara halus. Hati Dene ngejak pasekuton. Janji karo aku, nek iso nglumpukno cacah nom-noman, dijak pasekuton sak njaluk dituruti. ayo pasekuton iki ayo gawene. Ya gawene ngono. Perkara gawene jeng pangeran Kiswara ki meh teko kene. Tekan kene. Kudu takok. Tenan niku. Takok karepe apa aja nyalah aku. Perkara klenteng kok baunya. Tadi iki kok teko kene. Ya. Ya, kenal. Lah.
ngepungke aku. Kok pangling iki piye kowe? Semua barang semua. Aku ya kuwi pangeran Keman. Arek Kesmo. Sing beda. Keswara. Pangeran Keswara. Ora ngertos. Piye? Yang ngangguk ah. Aku saka Kraton Kediri kok saka ngangguk iki piye? Wis wore Keman kowe lho. Ya ora ngerti. Aku pangeran. Aku kok nganti mbok jenggung siramu. Arep piye? Kowe iki kene tekon gagah. Lho, mateni wong. Aku ora iso gagah. Mergo aku rondok isin iki. Sampe ngono. Aku isin. Wong wedok-wedok ora aku dandang ngene sing dinyuti susuku kok saged. Pangeran Keswara iki. Sing gagah. Baru lunak. Jajane buka. Nabur. Lho, ngerti deh. Lho, Aku. kowe iki. Pangeran. Iki sapa iki? Iki sapa? Satron Damiri. Satron Damiri kok wani yak-yak. Ora ngerti. Botan. Pangeran. Kowe yen nganti kowe tak kongkon gantung ning alun-alun aku ya bisa. Lah tau klenteng. Hah? Tau sih. Boten. Meneng. Singo barong. Jauh. Jauh iki lho. Jauh. Nah, singo barong jauh. Lah iku lho, singo barong wonten dawuh ngono. Nggih. Singo barong wonten dawuh. Kepiye anggonmu gladi bocah-bocahmu ning gua klothok kene? Beres. Apa kowe ngerti anane bocah-bocahmu tak putus gladi kanggo apa ngerti apa ora? Cukup. Ora ngerti? Boten. Awakmu singo barong. Nggih. Eko Sodron Damiri. Nggih. Lah iki sapa iki? Lah tangkel cambakan iki. Aku jeneng sapa? Alah. Sapa jeneng sapa? Surapatek. Oh iya. Angger gandal kok Surapatek. Angger ngucap wis ya sak Ayo. Wong aku dhewe lali kok. Iki singo barong Surapatek. Sing siji apa? Sura Tegal. Alah. Haris Surabaya. Iya, Surapatek. Surapatek, Sura Tegal. Kabeh padha gladyo ning papan kene. Aku bakal nyoba sepiro kadegdayane bocah-bocahmu. Men percaya. Ngene. Kawane kok malah. Aku kene nyoba sepiro kadegdayane bocah-bocah singo barong. Monggo. Hah? Tenanan. Wah. Apa iki? Pun. Musik lho sajane pun asahe prejengan sing apik tenan menawa ana mungsuh langsung mbok apakno. Pateni. Mungsuh teko arep mbok apakno. Kok ati ningali musuhe jalen kok estri. Nek mungsuhe lanang, Nggih, Klub. Pateni. nek mungsuhe wedok, Demeni. itu iso Dicetakno. ora apa-apa. Mboten apa-apa. Yen kowe bisa Nggih. ngrewang-rewangi aku kowe bakal tak seneng-senengno. Ten niku. Heh? Ora trimo 2 jam 3 jam. Pinten? 4 jam. Saestu. Tenan. Mboten goro. Ora nganti aku goroh, Nek goro, ora nganti ngapusi. ban pajero blegos. Ngono. Mobil sing kreditan kok mbok dongakno blegos. Ngomong ae. Ngomong. Ngomong. Matek lunga. Diam di sini. Makane lho ngopo kok kula. Siap napa boten? Goro-goro itu apa? Ora tau nyekel pedang iso to ora, Cak. Wah. Pun. Ora tuh ngomong. Balik. Balik pripun? Balik madhep rono. Lah nggih mening madhep mriku. Kok ngono? Awakmu balik. Mungkur. Lah. Ya. Wait. Ya. Pun. Jos. Aku percaya. Sopan mah? Kula nggih Hah? milih asto. Ustato, sikil, napa
gulu. Sembarang. Ayo. Tahan. Walah. Ya. Kuat apa ora? Hah? Ora rasa apa? Jajal. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kulit seliro kok. Pikir buatan tangan sing tengen, tangan sing tengen. Jos, aku percaya karo kowe. Nggih, ya ora wedi. Aman, ora wedi apa-apa. Umpamane kowe kok dibacok nganggo bendho kuat apa ora? Nggih kiat. Kuat tenan bendhone landhep apa ketul? Landhep. Yo boten kiat. Ya ketul. Iki piye? Lam sing ngebaro. Oh, betok wedi karo gaman sing landhep iku piye? Gaman nyang-nyangan piye? Iya, Kang. Kowe kan dijajal kok nyang-nyangan. Lho nek dijajal nganggo gaman bendhok landhep, ya mowok lho. Kowe iki ora ngetok-ngetok nek kandel kok malah. Ayo ngecoplak. Ayo sapa meneh? Alah. Pripun, Dek? Kowe bakal tak dowo. Buktekke kasih gayan. Oh, nggih, monggo milih. Gulu. Ampun lho, Dek. Gulu. Anake kula kalih. Ora masalah umpamane gulumu pedhot. Nggih. Bojomu tak wayohe. Ijolan nggih. Ijolan. Ijolan. Penak kuwe aku kok bojomu tuwa. Ayo, monggo. Iya. Ora apa-apa. Langgem pun wis. Adot ge. Sini. Ayo. Bar sikil. Sikil. Iki ampun dhuwur-dhuwur. Iki umpamane kowe lunga perang, kowe manggon pon ngarep modar sik. Awakmu mok cilik. Mati sik. Hah? Loh, iki sing lunyu malah kok. Yo nakale ra karo anjen bener. Jos. Najan cilik ning kowe sekti. Lah, kondang. Sing penting montor aja gadekno ya. Aja. Jeremane goblok. Dados pangerane goblok. Lho kok goblok ngagem gamane kok kliru. Lah kudune piye? Ngeten lho tak contone. Umpame sikil. Sikil. Panjenengan. Ya. Carane ngono sing bener ya kuwi. Nek tenan iku. Ketoprak kok duwe buane, kok tenanan ta iki. Oh, tenan iki. Ampun. Sik, aku rung marem. Iya. Wetenge. Sampeyan jajal kula lho sing mari bocah-bocah jatuh niki. Iya ora. Lho. Aja meneh mung dakemplet mripat cukil ora iso. Tenan anak buahmu jan kurang siji ketoke. Wis ben tak jajal sik. Yo. Wis tengah ora apa-apa. Tengah apa ndi? Weteng. Lho. Kuat. Iki malah koyo karet. Walah, yo iki kok tuwa ngene. Lho. Ada pinane. Tuwa lah ora apa-apa. Lho, piye malah saya kuat. Biasane wong tuwa nak dijengkangno terus mati kok. Niku tuwa niku liyane. Lah iki ora. Ora. Anak jajal iki. Yes. Wet. Mendur. Ora. Mati aku. Wah, sumpah ngapurane yo. Yet. Loh, malah pengisoran yo meneng ah. Percaya. Piye? Kabeh wis tak coba lan wis tak jajal. Wis dul deh. Ijono siji. Lah nggih. Wis damiri mau ndi? Apa wonge? Damiri. Damiri mane. Odron damiri. Kon rene jajal e. Damiri golek bono-bono. Damiri. Oh. Mosok iki sono iki. Piu.
dites. Oleh ten mriku keganggu, tak lek ten mriki kapuntene. Aku ora pengen son ning kene. Deleh pojok kono ning diwalik. Kaya ngono aku seneng. Eno, diaji ngono, diwalik di tengah. Oleh kudanan. Aku iki pangeran kok mbok aku sing mbok bodoni. Kata dia. Ngatur. Sing adil kabeh bar dijajal. Kabeh tak jajal. Wis tak coba kadek dayane. Kira-kira kandel tenan apa ora kulite lan awake. Dadi lak kon sumpuk kuwi kok bualake ngene. Jenengan. Nek menawi jenengan jajal asto sikil bulu lumrah wonten balunge. Yo. Sing wonten lumrah, sing wonten balunge cupi jajalan. Yo. Wontene cilekno. Hah? Cilekna. Nah, urang cilek. Kenapa? Gini, Pak. Gini. Sing barang maring dawuh. Aku wis percaya karo bocah-bocahmu. Nggih. Kadegdayan kandeling kulit wis padha siaga wis apik. Karepe jenengan iki kenapa? Karepku aku ngutus kowe gladi karo bocah-bocahmu. Aku duweni gegayuhan kang luhur. Aku duweni gegayuhan kang gedhe Singobaro. Napa wujude niku? Gegayuhanku ya kuwi. Arep tekan ndi kok tekan iki? Gegayuhanku ya kuwi aku lali kok. Dungo tenanan. Emang diwosi kok. Elek mau diwosi apa ora? Diwosi sutradarane. Wosi dadi. Yo. Sing bareng aku ndek gegayuhan kang luhur kang gedhe. Aku kepengin dadi ratu oleh keraton Kediri. Ngono cetha. Kepengin dadi ratu oleh keraton Kediri. Ning ana pepalange sing bareng. Pepalange sinten? Pepalange ora ana liya ya kuwi ponakanku dhewe Sri Palwaka. Keprake lali. Tekan. Itu kan di. Keprake lali. Hah? Urung sah. Urung tak pae drun. Urung. Pateni Sri Palwaka. Napa oleh wong nyawa siji Sri Palwaka? Ya, sewu Sri Palwaka. Aku percaya marang kowe Singobaro. Nggih, Sri Palwaka patenono yen wis mati aku bakal lungguh ning dampar keprabon Kraton Kediri. Yen aku wis dadi ratu, dadi panguwasa ning Kediri ke bakal tak seneng-senengke kanggo kanca-kanca. Pinten jam? Pinten jam? Sedina muput ora apa-apa. Mudeng jenengan. Lah apa? Dados ratu jenengan mudeng. Ya ngerti. Karepku pangeran. Oh, nggih. Ras. Siji mawon. Kersane mboten ngawis-tarani. Jenengan kondur yen kula tak wiwiti nggih damel geger. Ya. Sri Palwaka patenono. Nggih. Ya, nggih. Aku njaluk pamit. Monggo. Tak enteni pakabaranmu Singobaro. Sendika nggih. Monggo. Nih. Jebule wong nyawa sing pangeran.
Kalungguhan iki saperanganing prajurit kang supaya nderekake jeng Pangeran Sri Palwaka tumuju ana iku. Mula kanthi kuwi titiane jeng Pangeran Sri Palwaka. Siap. Siap ing dadi. Tantamu. Syoko Makarya. Ngesjo sanjata lumang sora magita-kita. Tanjung!
ora saking jebul. Kok bisa kaya ngono sih? Nggih kemawon. Kula namung bocah saking desa. Dipun pirsani putra pengayoman iki panjenengan menika jenengan. Kowe ora usah dadak kandha sing kaya ngono sih. Senajan kok kowe bocah saka Karang Pradesan, aku putra pengayoman ana ing kraton. Nanging santine ati aku kepengin urip bebarengan karo kowe sih. Mugi-mugi kemawon sedaya menika saged nelapan. Muga wae kaya ngono sih. Lan ing mengkone aku. Boleh angkok angel, Duk. Mau cari ngumbai. Nggih ngumbahi, Pak. Ora mulai iki katresnanmu. Belum. Bocah kok bagus sing ngene kowe kok pinter milih, Duk. Lah nggih. Sampeyan iki sinten? Dipun wanuhaken kula Pangeran Sri Palwaka saking kraton Kediri. Pangeran Palwaka sampeyan. Sasampunipun sampeyan iku ngertos menawi kula Pangeran Sri Palwaka semune kaget ati panjenengan. Nggih mawon. Pangeran Sri Palwaka niku jebul ya bagus. Lho sampean kok seneng kalih anak kula niku estu napa boten? Kula wani caket kalian Srigati, kula tresna kalian Srigati. Ing pengangkas Srigati badhe kula pundhut pinangka garwa. Monggo jenengan iki dolanan. Sampean ampun waslan sumelah. Sinaosa kula putra pengayoman ana wonten kraton Kediri. Nanging ageng raos tresna kula kalian Srigati. Ing pengangkah selawasi kepengin bebrayan kalian Srigati. Estu lho nggih, Duk. Kula, Pak. Kowe tresno tenan, Duk. Tresno sanget, Pak. Umpama ora kelakon piye, Duk? Selawase boten sisa omah-omah. Wah, nek dadi prawan kaset bapak ndak isin, Duk. Nggih. Ngaten nggih, Jeng Pangeran. Kados pundi? Monggo manglajengaken anggenipun nggadahi tresna kalih anak. Dados sampean sarujuk menawi Nggih, tresna. enten syarat. Wonten syarat. Nggih, Lajeng menapa syaratipun? kula nyuwun srak-srak. Sampun limrah sampean iku gadah anak wadon rupane ayu dikersake karo kakung menawa sampean iki nyuwun sasrane iki sampun limrah. Estu lho. Menawi ing jagat menika wonten kula badhe sagah menapa iki dados srasranipun. Teng jagat wonten. Wonten. Teng kula nggih mboten melih bondo donya. Bondo arta Kula mboten melih donya. Gampil. napa? Teng donya nggih enten. Kula nyuwun sasran sirahe Sri Pamungkas. Wes meneng iki urusane bapak. Singa baru. Nggih, Apa ora kleru anggonku krungu? boten. Ento kowe iki jaluk srasran pustakane Prabu Sri Pamungkas Kraton. Nggih, nggih niku tok ngene kula. Ning ngarep kowe iki wis kandha yen to iki sarujuk menawa aku bakal mundhut garwa karo Srigati. Nanging tek-tekane tembung kowe njaluk srasran wae mustakane Prabu Sri Pamungkas. Prabu Sri Pamungkas kae wong tuaku sing ngukir jiwa ragaku. Cetha kanthi tembungmu sing kaya ngono. Kowe nampel karo aku kanthi cara aron. He bandal Singobara. Kaget aku pripun? Legermu manusia. Nanging watak lan tumindamu ora bedane kok kewan kang sing papan. Palwaka cetha. Ora mung sirahe Sri Pamungkas. Aku ngajap patimu, Palwaka. Ngajap karo patine Pangeran Sri Palwaka. Kan kandangi macan. Iki ana wewengkon gua klothok. Aku ngerti. Cah! Ini. Piye kon? Aku iki ora apa, Kang? Anglo.
Paloko. Aku ngerti. Yen to kanca ruangku kae akeh wilangan. Nanging aja buka hati. Anggurku teko ning Buklothok kene ora mung kae jiwa. Apa? Ala bos halangan sak during. Nggih. Rajine Sokratun Kediri. Walau, meroyok aja. Mulai beramu, mulai sih. Radang sebentar. Tribun, Dengar hapus. Itu berandal. Mulino jarak raya bandari kawula ning Keraton Kediri. Saka dawuh Kanjeng Rama supaya aku kaget karo kowe. Nanging aku ngeman karo kowe. Mergo kowe iki wong tuane wong wadon. Mati. Ora ono mati. Ora ono ngono menangi wis Allah. Alah, kene. Alhamdulillah. Pak. Kene, Pak. Siap kene. Aja ngono. Kaya piye, Pak? Sama cara aku sapa? Biasa. Di. Ora tau ngono menang ya. Kowe. Hah? Songkar. Sama cara aku kowe. Hah? Balik kita. Mas. Iya, Pak. Tak dulu ke sambil. Betul lagi nih. Ayo. Semanis Saja nih. Lara jok. Gajian kowe itu. Apa pacar apa bludong? Bludong. Sopo? Pakalu. Aja. Nah, embet bala-bala. Ya yo. Jenenge kok kabeh gimana pitu? Baju. Mas. Loh. Ngono. Ojo sepono to. Lha iku mau
Oke, orang mundur. Koko kamu lah. Ini jalo, handeng pacar. Jalo kan? No. Haji aku. Tak jalo. Nggak yang bisa. Tak jalo. Orang jalo. Maaf, aku lupa. Sini. Lanjutkan. Ya, boy. Ayo, balik.
Ati bisa balik dhewe. Lah ngono-ngono. Haru. Lumrahe rambut iki manggone dhuwur, gak ning ngisor. Ngisor. Nek ngisor. Oke. Lanjut. Lanjut itu bar walau jangan aja bicara itu. Ayo. Kowe. Coba. Kowe. Oke. Oke. Siap lo. Syukur. Aku kalah mau kabut. Berarti gua kalah. Kalah. Persis nek juga ngono. Kancaku kalah. Kira aku mau pindah pengking. Kabre. Kami ini. Ayo Rocky. Goblok. Jenenge Rama kok blok pami. Ora gelem ah. Ya, mundur sedikit. Ayo, bukan dulu ya. Tak macam itu. 15 juta ini 15 juta. Malah kayak guru PAUD. Tak nyenggol yo. Iki bar ciblok. Piro? 12. Mulai sapa? Juta. Woi! Oi. Oke. Oke. Siap. Jurus apa, Pak? Jurus getek kaisang. Lepas bau tina jejak perang-perang. Ini juga tahu lah. Dene pangling dene. Ada perkara nantangin. Ya, dene mau Pak Odun terus. Dene, goblok piye, Pak? Musuhan. Nek kuwi musuhe, Pak. Goblok. Aku kuwi nanti musuhe. Wes, tenang. Yo!
Tahu ini beri lah. Ayo, wes. Beri ya. Alhamdulillah. Cintailah. Susumu. Kakean lepat. Ini namanya bupatan. Ojo mongsa bergodo mas, sawajro balamu kon metu ora bakal nutur sajana Kaya ngono. yo Tak takal wae. jauh aja pol. Ora mung kowe dhewe sing sama jenmu. Kuwi padha kok bisa. Yo. Sirat dia terlalu tenang mas isi. Iki ku atos, atos. Wah temu cenget tenan nek. Iki lho endang-endang. Atos sing ngene wae temen cenget yo mati ya. Dia ras kowe iki. Baleni. Ayo tiga kok. Tenang awas. Aduh.
Yen iso taiman marang nyawamu, ojo mbok bacotke anggonmu tolong kok kandhane ya. Yen aku bacot, kowe arep apa, Mati saka tanganmu. Ayo, tong kene. Maju. Apa mau cukup keberokan budayan? Ora mung cukup semene, sawangan. Ya. Aja kowe dhewe. Ayo, wadya balik untal kabeh. Aja mung tiba panucap. Yen pancen kowe sekti bebasan dinadam dan juror menter. Ayo, lakon jajan. Mesti ono kedaden sing ora ono. Iso uga metune basa ngonoan. Iso uga metune basa alus. Kaya to entut. Kowe kok pajak. Karena iki ketoke adem ayem neng medeni. Yo, gini. Medeni ya, gini. Kau kata lu, gak akan lu sosok. Ya apa? Kamu tak Gini iki kawan. wes suwene ora ngawak. Sodron sing ndi sodron? Lah apa kok pengen sodron? Konco. Ada satu gunane. Iya. Orang-orang gunane malah dikit kok negel wayah bengi. Lu iki kok negel wayah bengi iso ketahuan dua. Kok geruk?
Gendruwo ta apa? Seganduli kuwi sapa? Ora ana seganduli. Betul. Iki lah. Ora ono. Gusti. Hei. Aku diganduli. Iku mangkono. Sosane wonge. Apa, Pak? Aku gak melak-melak. Kowe grene becek sak kancaku. Aku jaluk tulung mas. Tulung apa? Tulung ternamulah. Hah? Ternamulah. Goblok. Ngajak terus mulai. Aku yo ora wani no. Lah terus. Tak terus mulai. Menjala apa nek? Ternamulah. Terus ninampu. Enak ayo. Oh, yo repoti wong tok ae. Apa? Mas, aku Eh, keri. Goblok ayo. Jaluk gendong. Lah aku yo ora kuat dong kon gendong. Lah yo wong loro. Wong loro. Yo. asik. Ayo mas, ayo mas. Mas.
Sri Kastiana iku. Nek singa barang wis tumeka pating papan. Lakon tugel kasmu. Bapak iki dikongkon wong mateni jeng Pangeran Sri Paloko. Iki kabeh kanggo kowe, Nduk. Bapak lakoni ngene ben kowe urip. Ayo mulai, mulai. Aku loas-loas burung rampung, kowe wis tekan kene. Alah yo. Duwe bojo ayu, ijek gemati. Sampe ora sang ngalem bono. Lah nek ora sing ngalem aku terus sing ngalem sapa? Iya ya, Kak. Golek dialem tangga terus piye? Kok iso? Iki mang sing masak sapa nih? Lho, ya aku kok kan lho masakno kanggo bojone ku ya kudune masak dhewe. Ora dimasakno, Mbok. Ora Kang iku sing masak aku kok, Kang. Salah. Jebule kowe wis pinter masak kok ya. Nih, Iya, Kang. iki mang sing masak kowe tenan? Lho aku. Wis bener piye ngene iki? Ya wis bener kok Kang Iman. Lah kok asine ngene? Seto, Kang. Biasane wong wedok nek masak asin kuwi kudu awor bojone. Alah. Walah iki lho Kang, sampeyan kuwi lho. Sampeyan ku gak kepengin awor aku, gak kepengin duwe bojo piye to Kang? Gak kepengin duwe anak piye lek Kang? Ya kepengin nah. Lah iya. Wong turu karo bojo ora kepengin. Ning piye? Angger kowe turu dhisik ning kamar aku arep nusul. Ngene kowe diawasi Pak Am terus kok. Lho, kok diawasi? Aku ora wani. Wong anjen Bapak Am iku mbah wong model piye? Wong ana mantune arep turu karo bojone diawasi terus.
Sampeyan ku rasa ngono kan ora usah ngerti karo bapak-bapak dijarke wae. Ora ngono wong jenenge tunggal sak omah kok. Aku iku lho Ni. Nggih, Kang Mas. Upama kok ora ana gandulane kowe, aku ora betah manggon ning omahmu iku. Oh, ya aja ngono lho, Kang. Jenenge duwe mara tuwa. Nek kok dijak guyon, aku ditakoki kok ora tau mlebu metu diumbarno terus. Wis, bapak iku ora usah dirasake. Oh, iya. Yo penting aku karo sampean lho, Kang Dimas. Ngono. Heeh. Wong sing nglakoni aku karo kowe kok yo. Mulane ngene Ni. Kang Dimas. Aku nyambut gawe iki karepku nek nduk kaya nggo duwike mbok celengi nggo nak wis klumpuk nggo ngke omah elek-elekan ben ora kumpul mara tuwa. Muga-muga ndang kelakon yo, Kang. Nggo nak di omah dhewe kowe mesti ndang meteng. Iya, Kang. Ngono, mergo nek aku turu ora ana sing ngawasi. Ngono lho. Wis ndang mangan dhisik, Kang. Arep mangan kok jak jagungan terus kok. Oh, sampean kok ngono, Kang. Yo anten awet. Kok jak jagungan. Ngene ae ngene. Iya, Kang. Iki tinggal kene engko tak gune sarapan nek bar rampung bakar areng iki. Kowe ndang mulih ae. Lho, kene iki lho wong diparani bojone malah ngongkon mulih. Lah engko kowe nek ning kene ya ora rampung-rampung nek ku bakar areng. Engko nek ora ndang rampung, selak aku engko digremengi kancaku Paimin. Lho kok digremengi kene, Kang? Aku wis kadung janjian engko dodole pas ning pasar bareng-bareng. Oh, saiki pasaran yo, Kang. Alam, wah. Iya, aku lali lho, Kang. Wis kendang mulai sih. Iki tinggal engko adae tak cangkinge mulai ya. Sik, ning janji. Apa? Kok nek wis bar kok pasar langsung mulai ora sampe gak menggok. Ndak arep menggok ning dilene. Kenapa sampe sampe menggok? Aku itu ndak tahu ngono iku ora. Iya. Cuma nongko arengku laris aku bendang mulai nggawa kaya. Heeh, Kang. Mulai golek dalan sing sepi ae lho. Kok nek dibedo calanang-lanang ya. Oh, kok iso sampean iki? Wong kowe iku rada lumpung nek iso. Aku Iya. bali ya, Kang. Ini hati-hati ya. Oh, Kang. Alah ya. Jujur kok bojoku gemati. Kok upama ora ngono alah. Urip kok kumpul mara tuwa, rekasane ora karo-karuan. Gusti, muga-muga ndang tok kaya duwike nglumpuk, iso ndang dinggo gubuk elek-elekan. Sabar men, karek iki tok lho men, kok ndang rampung mangkat dodol bareng ya men, kare sithik tak rampungne men, dan tak ajane men, tak ajane. Bocah wadon kok mlaku dhewean ana ing tengah ngalas. Kira-kira jenengmu sapa? Kula Sani. Jenengmu Sani? Nggih. Bocah ayu kang sulesting warni tanpa cacat. Aku nyawang sepisan wae nganti kepranan rasaku wong ayu. Sik sampean kuwi lho. Piye? Jenengan nika sinten? Lho, apa ora ngerti? Lho, mboten ngertos. Ngertenono. Aku pangeran Keswara saka kraton Kediri. Sani? Jen pangeran. Iya.
Aku tak takon karo kowe. Ya takon apa lho, Dik? Kira-kira kowe isih legan apa wis duweni bojo? Kula menika sampun gadah bojo. Wis duwe bojo? Nggih. Bojomu kira-kira jenenge sapa? Bojone kula Kakang Giman. Aduh ya. Bocah ayu-ayu kok bojone trimo sak giman iki lho. Lho pripun? Paling ora iki jenenge sapa ta sapa ngono. Bojomu jenenge sapa? Giman. Giman. Nggih. Kira-kira Giman pegaweane apa? Penggaweane dodol areng, Dik. Penggaweane apa? Dodol areng Bu. tekan. Bocah ayune kaya ngono kok trimo bojone bakul areng, bojone jenenge Giman. Ngene nih. Pripun? Manuta marang aku. Lho kok manut? Bojomu pegat. Kowe gelem dadi bojoku, kowe bakal tak mulyake, tak seneng-senengke, tak gaweke omah madrong-madrong, tak tumpahke titian sing apik ya Wayu. Sik panjenengan nika lho. Lho ketemu nembe sepisan kok nembung dadi kon megat bojo. Lho sampean kuwi lho. Lah piye? Eman-eman kowe ayu bojomu jenenge Giman. Nggih. Ya toh? Nggih. Jenenge Giman terus mergawene bakul areng. Penak kowe dadi karo aku pangeran ning kraton Kediri kowe tak penakno uripmu. Lho, bojone kula niku senadyan bakul arep. Nanging kula mboten napa-napa pun seneng kok, Dik Mas. Kok ngono gene? Lho kula pun tresno lahir batin nek Dik Kowe Mas. bakal tak tambahke seneng-senengmu. Kowe aja seneng trimo Giman, seneng karo aku ki swara kowe tak senengke, tak mulyake uripmu. Mboten lho kula menika pun gadah bojo, kula nggih mboten tresno panjenengan lho, Dik Mas. Aku to ya. Mboten. Kowe rupamu ayu, wae bojomu wis Giman. Nek umpamane gelem dadi bojoku rupamu masan saya ayu. Kowe tak tukokno skincare. Irungmu tak suntikno solikin. Kok solikin? Sing mare dawa ya. Silikon, Dik. Apa? Silikon. Lah iya sing nyuntik jenenge solikin ngono lho. Dengan nika lho. Gelem ya wong ayu. Mboten. Tak seneng-senengke, tak mulyake uripmu. Mboten kula urip ngeten pun seneng kok, Dik Mas. Hah? Kula urip ngeten iki pun seneng banget. Seneng tenan. Nggih. Pegat bojomu. Lho. Kowe gelem karo aku ya? Mboten. Memanismu Badhe napa? kamu jiwa Sali wong kok ngono iki lho. Kowe ora usah adu. Sing ndelok ora apa-apa. Nek sing nang omah gak kowe kulino apa ketok tak otok-otok. Jeneng griya sinten? Sing ning omah iku ngrungokno ora karu-karuan. Oke. Jajali mlaku lho. Aku. Walah wis koyo tipuk bojone pekik. Sinten niku? Mbahku. Manuta ya wong ayu. Mboten lho kula niki pun gadah bojo lho, Dik Mas. Agawe ruciting gale Wong tak templekno lho nini. Ae. Aku trauma ya. Lho kok trauma? Trauma kapan ana wong wedok Aku wedi. Lah kok wedi? Ae tau tak langgati omahku patang piak karek sak mbyak. Entek kabeh bandar. Kok banget sinten lak jenengan to? Mergo aku tresno karo kowe, awet pucuking rambut nganti jembolan sikil, tungkakmu yo ketok apik lan ayu. Lho panjenengan nika lho, teng mriko-mriko kathah wanita sanes sampun kula niku sampun gadah bojo. Wanita ning kono-kono aku ora seneng. Senengku karo kowe sani senajan to bojone wong. Bojone wong iku malah luwih penak tak kandhani. Sing mbok senengi nggih ngoten niku bojone tiyang. Iya. Mergo aku wong sugih, apa wae duwe. Mboten sugih ning kulino. Kulino? Nggih. Aku ora kulino. Lah napa? Mergo aku seneng karo kowe. Ayo gelem ora? Mboten. Hah? Mboten. Ora gelem tenan? Lho mboten. Lara ngapa Jenengan nika mbok sampun mboten Mas. nek
ya. Lah nggih, lah niki kok panjenengan malah sing memeti kados pitik. Aku tetep memeti. Roh raimu wae aku seneng apa neh roh tungkakmu wae wis munggah medun. Lah kok ngertos tukake kula enten napa? Kuwi mergo ayu. Nang umpamane kira gelem dadi bojoku, aku dono gambare tok ngono lho. Lho gambar napa? Napa sikil? Ora. Ya napa lho? Sak dhuwure sikil, dengkul. sak dhuwure dengkul. Napa? Hmm. Lho napa lho Den Mas didingi pundi? Hah? Lah nggih didingi lho kula niku boten ngertos lho Den Mas. Didingi tenan. Nggih didingi sing pundi? Hah? Iku lho. Lah nggih sing pundi niku kathah lho. Lho, nak dhuwure kan rai. Nah, Ngisor iki aku ora wani lah demek-demek. kok boten mami. Mergo ngisor iki ya padha rai. Lho, kok rai? Rai kok. Umpamane nak demek, aku digocok bojomu ning kuwi. Bojoku napa bojoku? Bojomu. Bojone kula. Yo, ning aku gak wedi karo Giman. Aku mbok omongi terus gandrung kuwi lho tekan ndi? Gelem apa ora? Boten lho sampeyan niku tansah maksa mawon kok iso. Terus kon ndi ki mau? Kayak kerep. Kerep. Lorong apa kan si Kok sampe nadya upama munduta angel ra karuan kuwi tak seneng-senengno ya lho kula niku pun seneng boten usah diseneng-senengke. luwi kowe tresnane Giman tak luwi aku Boten sisa. kowe bakal njaluk apa wae bakal tak turuti tertentu datu ruti balik kampung sih Wan, Kok sampeyan ki lho. Oh, kok ana sing ngamuk mbah lho ya. ngamuk ora masalah. Kampung nek. Kampung nek. Lah iya, Senengane iku lho. ngene iki wis kudu ada. Kudu napa? Kudu ngambung kowe. So, Ibarat wong numpak prau. Gelem ya wong ayu. boten lho kula pun matur yen kula nika pun gadah bojo lho Den Mas. Jenengan niku tansah maksa mawon lho. Tak gaweke omah Prada Mas. Tak tukokno ali-ali. Kowe njaluk moto inten, moto berlian, moto akeh tak tukokno. Boten motos tunggal mawon nggih. Kowe njaluk moto. Nggih. Njaluk moto apa? Motone jenengan. Aduh yo yo. Ora. Lah iya ora apa-apa. Senajan to aku mbok matak-matakno. Berarti kok Nang- jenenge dadi niku to? Iya. Lah iya. Ning ngomong moto iki langsung sak jroning atiku wong ayu. Wong tresno iki umpamane diomongke elek ya tetep tresno. Lumampah tanpa welan ning matine jolo Sani Pun. gelem ya Lho kula pun matur boten lho. temanggunjing angin jong ning paksu ganda nekan sekar melati
Tanjak sing senggae banter kok tak jalono Pak Teman 50.000. Tak jalono sing digawe. Nah aku tangku akeh kok. Loh, sampean ngomong dhewe lho. Iya ora apa-apa. Maksude utang penggawean mergo jope iki ya alhamdulillah ora nganti leren tak kandhani. Gelem apa ora? Boten. Heh? Boten jenengan mriko lho. Memaksa kemawon iku lho. Miring netra yen karo awake dhewe, jane aku kisahake karo